Sugeng pepanggihan malih Bapak saha Ibu ingkang kinasih dening Gusti Yesus. Kula Agus Dwiarso sekalian Bapak Pendeta Hari Susanto pinanggihan malih wonten diskusi sekolah sahabat piwulang kaping setunggal triwulan kaping sekawan tahun 2000 selawe. Samenika ngagem judul resep kanggo sukses. Menapa ingkang wigatos ing pelajaran menika inggih menika Yusak ingkang dados penggantinipun Nabi Musa. Menapa lelakon ingkang badhe dipun sinaoni dumateng kula lan panjenengan sedaya, monggo saderengipun monggo sami tumungkul lan tetunggal dumateng Gusti. Duh Bapa ingkang dedhampar wonten kraton swarga langgeng, kawula ngaturaken agunging panuwun nggih paduka sampun ngiring kanthi slamet dumateng kawula sedaya lan sakmenika Pak Pendeta Hari sareng kawula badhe medhar firman sekolah sahabat menika. Mugi panjenengan paring kawicaksanan lan Roh Suci supados menapa ingkang kawedhar menika dadosna pepadang dumateng kawula sedaya supados kawula saged napa ingkang dados panyuwun paduka dumateng kawula sedaya saged katindakaken wonten alam donya menika. Sedaya wau kawula aturaken dumateng Gusti Yesus ingkang dados juru wilujeng kawula. Amin. Bapak saha Ibu, napa ingkang dados resep sukses menika? Saderengipun Bapak Pendeta Hari medhar napa ingkang dados resep sukses pelajaran menika, wonten ayat hafalan ingkang kapundhut saking kitab Yosua utawi kitab Yusak ingkang pasal kaping sepisan ayatipun kaping 7 makaten. Mung bae sira disantosa lan diteguh tumindako kalawan ngati-ati condong karo angger-angger kang wus diperintahake abdining Sun Musa marang sira. Aja nyeleweng ngiwa utawa nengen saka iku supaya sira oleh kabegjan menyangga ngendi wae paran ira. Menapa ingkang dados wigatos menika saking Musa ingkang sampun sepuh nggih Pak Pendeta nggih, ingkang sampun sepuh. Nah, wonten perintahipun Gusti bilih Musa menika mboten dipun idini mlebet dumateng negeri Kanaan. Nah, mila Musa Gusti Allah menika ngangkat Yusak utawi Yosua dados penggantinipun. Menapa latar belakangipun Yosua ngganteni Musa supados napa Musa nika mboten layak napa Yosua nika ingkang layak napa pripun niku Pak Pendeta nggih? Kirang langkung nika. Nggih. Nggih, matur nuwun Pak Agus lan para sedherek kinasing dalam asmanipun Gusti Yesus Kristus. Menapa ingkang dados latar belakang Musa dipun timbali lan dipun utus dening Gusti Allah nggih menika kados dene wau sampun dipun ngendikaken dening Pak Agus bilih menika krana Musa menika sampun tilar donya. Krana piyambakipun sampun sepuh lan ugi krana Gusti Allah mboten ngeparengaken bilih Nabi Musa menika lumebet dumateng negeri perjanjian nggih menika negeri Kanaan menika kala wau. Dados lajeng Gusti Allah nuli nimbali Yosua utawi Yusak. Menika kados dene wonten ingkang kaserat wonten ing kitab Yusak setunggal ingkang kaping setunggal. Sakwise Musa abdine Gusti Allah tilar donya, Gusti Allah ngandika marang wakile Musa ya kuwi Yosua utawi Yusak bin Nun. Terus kados dene Musa ugi menika dipun timbali lan dipun utus dening Gusti Allah. Mekaten ugi Yusak utawi Yosua menika ugi dipun timbali lan dipun utus dening Gusti Allah. Musa menika dipun timbali supados ngentasaken bangsa Israel saking
tanah Tanah Mesir, Mesir, nggih. lan Yusak menika utawi Yosua menika dipun timbali supados mbeta bangsa Israel menika lumebet dumateng Negeri Kanaan. Kanaan. Oh. Nah, napa ingkang dipun alami dening Musa lan Yusak menika wonten sawetawis perkawis ingkang sami. Kados dene Musa lan napa Yusak menika sami-sami dipun timbali dening Gusti Allah. Gusti Allah ingkang sami inggih menika Allahipun Abraham, Ishak lan Yakub. Lajeng kekalihipun Musa lan Yusak menika sami-sami panggih pepanggihan dumateng Gusti Allah secara pribadi, lan anggenipun pepanggihan menika sami-sami Gusti Allah menika ngandika kowe kudu nyopot kasutmu. Nah nika ingkang dipun alami Musa lan Yosua menika sami. Kados dene ugi kathah persamaanipun nggih. Gusti Allah anggenipun janji dumateng Musa bilih Gusti Allah badhe ngayomi mekaten ugi janjinipun dumateng Yusak. Kados dene Musa utawi Yusak sami-sami ngrayakaken menika Paskah. Lan Yusak lan Musa menika sami-sami ngalami suatu peristiwa ingkang ageng ingkang luar biasa ingkang ajaib nggih menika Musa nyeberangi laut Teberau, laut merah menika kanthi lumampah ing margi dalan ingkang garing. Mekaten ugi Yosua menika nyeberangi Sungai Yordan menika lumampah wonten ing margi ingkang garing. Nah menawi Musa menika ingkang miwiti dawahipun mana saking swarga lan Yosua menika ingkang mungkasi. Nah mekaten dados Musa lan Yosua menika kados dene paket sepasang ingkang dipun panggil utawi dipun timbali dening Gusti Allah. Kados alfa lan kasempurnananipun nggih mbeta bangsa Israel saking Mesir tumuju dumateng negeri perjanjian menika. Nggih. Matur nuwun. Dados Musa ingkang ngawali lan Yosua utawi Yusak ingkang ngakhiri dados alfa lan omeganipun nggih. Mekaten nah perintahipun Gusti menika dumateng Yusak utawi Yosua menika supados sebrang ono rebut wis direbut bagi-bagi. Nah wis bagi-bagi layani. Nah menika perintah dumateng Yosua menika pripun pangertosanipun bilih margi Yosua menika dereng mlebet nggih, dereng nyebrang saking Sungai Yordan nika nggih Pak Pendeta. Nah menika perintah-perintah menika dumateng Yosua supados nyebrangi napa nika Yordan nika wonten pinten napa kathahipun napa mungsuh-mungsuh ingkang dipun kalahaken. Nah pripun salajengipun Pak Pendeta? Nggih. Sedaya ingkang dipun janjiaken dening Gusti Allah dumateng bangsa Israel badhe ngentasaken saking Mesir tumuju ing Kanaan menika mboten kedadosan mawi cara-cara otomatis. Mboten instan ngoten. Mboten instan. Sedaya menika wau mbetahaken perjuangan, betahaken usaha lan betahaken kerjasama sesarengan kalian Gusti Allah. Dados mboten kados dene menika benda remote menika Gusti Allah piyambak ingkang mbeta saking Mesir lajeng metungul wonten ing Kanaan. Dados sedaya menika nggambaraken bilih bangsa Israel menika kedah gumantung dumateng Gusti Allah. Krana wonten kathah tantangan-tantangan ingkang dipun adepi dening bangsa Israel. Kados dene anggenipun medal saking Mesir menika kathah sanget tantangan-tantanganipun. Wonten ing Mesir lajeng tantangan ingkang ageng nggih menika nyeberangi lautan. Lajeng wonten ing sak perjalanan menika nggih ugi kathah tantangan-tantangan sanesipun. Nah sami kados dene Yosua mimpin bangsa Israel menika lumebet dumateng negeri Kanaan menika nggih ugi tasih kathah tantangan-tantanganipun. Tantangan ingkang ageng ingkang sepindah nggih menika kedah nyeberangi Kali Yordan ingkang sak menika lagi banjir. Banjir nggih. Lagi sungaipun banyunipun deras, kebak lan deras. Lajeng tantangan sak sampunipun nggih menika badhe ngadepi
Yeriko ingkang dipun kepung dening tembok-tembok ingkang Nggih, leres. ageng. Ingkang ageng. Nggih. Lajeng sasampunipun mangke badhe ngadepi bangsa ingkang manggon wonten ing Kanaan menika ingkang kados dene sasampunipun Musa menika ngutus utusan menika Oh nggih, leres. nggih, menika dipun critakaken dening tiang-tiang wonten ing Kanaan menika kados dene raksasa. raksasa. Lan mboten namung menika, mboten namung tiang ingkang ageng-ageng kados raksasa nanging piyambakipun sampun terlatih biasa perang. Nggih. Terus menika tantangan-tantangan ingkang badhe dipun adepi dening bangsa Israel menika. Pramila perintahipun Gusti Allah nggih menika seberangi. Nggih, leres. Senadyan menika senaosa kados mustahil Nggih, nyeberangi Sungai Yordan menika. Nggih. Padahal menika bangsa Israel mboten napa gadahi pasukan, mboten mboten gadahi gadahi napa menika ingkang pasukan ingkang terlatih ngoten nggih, Nggih. mboten Nggih. biasa perang ngoten. Nah ini musuh-musuhe biasa perang nih. Nggih. Nggih. Pramila perintahipun Gusti Allah Seberangi, ya. Rebut. Lajeng rebut, nggih. Ya. Nggih. Senaosa ingkang rebut sejatosipun nggih Gusti Allah. Gusti Allah nggih. Nanging perintahipun kedah bangsa Israel menika nindakaken menapa ingkang dipun perintahkan dening Dening Gusti. Gusti Allah. Nggih, leres. Matur nuwun Pak Pendeta. Dados perintahipun jelas sing perang niku sanes bangsa Israel. Nggih. Ingkang perang menika Gusti Allah Gusti Allah piyambak. piyambak. Lan meski bangsa Israel menika mboten nate perang, nanging kamenangan menika dipun gadahi bangsa Israel. Lan bangsa-bangsa sanes menika sampun dipun serahkan lah dumateng bangsa Israel. Nah, sasampun menika dipun bagi-bagi nggih wilayah ingkang sampun dipun kuasai bangsa Israel menika wonten rolas suku bangsa nggih. Nggih. Nah, menika dibagi kanthi adil. Lah menika supados dilayani setian melayani napa niki Pak Pendeta, nglayani sesaminipun bangsa Israel napa nglayani Gusti Allah niku Pak Pendeta. Ya maksudipun titahipun Gusti Allah dhateng Yosua kedah nglayani bangsa Israel menika. Sebab Yosua menika minangka ugi gambaran tawi lambangipun Gusti Yesus. Gusti Yesus nggih. Ingkang mimpin menungso menika lumebet dumateng Kanaan surgawi. Dados kados dene Gusti Yesus menika rawuh wonten ing donya menika kagem nglayani. Mekaten ugi perintahipun Gusti Allah dumateng Yosua sebagai pemimpin nggih menika pemimpin ingkang melayani. Melayani. Wow nggih. Gusti Yesus dumugi wonten donya menika sanes dipun layani. Layani. Malah ngelayani nggih Pak Pendeta. Nah niku misinipun Gusti Allah. Nah, lan salajengipun wonten perintahipun Gusti supados kiat. Nah wonten pelajaran kaping dinten Rebu menika be strong. Dados dadi kuat. Nah, kuat napa niku kuat nyangga napa ingkang dados reribetipun bangsa Israel menika Pak Pendeta. Nggih. Nggih, perintahipun Gusti Allah menika sing tatak atimu lan sing kendel. Menika wonten ing Yosua ayat inti menika kula setunggal ngayatipun niku kaping 7. Aja ngiwa aja nengen ngene. Kenging menapa kok Gusti Allah menika paring pesen dumateng Yosua utawi Yusak menika kudu tatak lan kendel, kudu kuat lan kendel. Kados dene ingkang sampun kula sampun kula aturaken kala wau bilih bangsa Israel menika badhe nemahi kathah tantangan. Nggih. Tantangan-tantangan ingkang sejatosipun saged ngendoraken semangat utawi imanipun bangsa Israel. Krana piyambakipun badhe nyebrangi kali, badhe nglewati kutha Yeriko ingkang ageng menika nggih, lajeng badhe naklukaken tiang-tiang ingkang wonten ing Kanaan. Mongko tiang-tiang menika wau sampun biasa perang. Padahal bangsa Israel menika mboten nate perang babar pisan. Terus mboten wonten pengalamanipun, mboten anggadhahi napa senjata-senjata.
Nggih. Nggih. Kados pundi badhe ngadepi raksasa-raksasa ingkang sampun biasa perang, ingkang anggadhahi peralatan perang ingkang canggih, Nggih. nanging piyambakipun boten nate perang lan boten nggadhahi senjata. Menika saged nyiyutaken atine lan nyiyutaken imanipun bangsa Israel. Pramila Gusti Allah menika paring janji, kowe kudu wani, kudu tatak atimu lan tetep kendel. Nggih. Kenging menapa? Krana Gusti Allah sampun janji bilih Gusti Allah menika badhe nyertai badhe napa? Badhe mengestoni Nggih. lan badhe ngaberkahi nggih. Nggih. Lan sejatosipun menika kasrat wonten ing ayat 8 ingkang dipun maksud kudu kuat lan tatak lan kendel menika anggenipun tansah ngugemi dawuhipun Gusti Allah. Jaganan sing temenan supaya kitab dawuh-dawuh kuwi tansah diwaca samasa kowe nindakake pangibadah. Surasane kitab mau padha sinaunen rina lan wengi lan apa sing dak tulis ana ing kono padha lakonana kabeh. Aja ana sing kok remehake. Yen kok lakoni kowe bakal lestari urip lan bakal bisa nindakake sedengah perkara. Terus Gusti Allah menika anggenipun paring titah supados kuat, nggih menika kuat anggenipun tansah ngugemi menapa ingkang dados dawuhipun Gusti Allah ingkang sampun kasrat wonten kitab suci menika. Matur nuwun Pak Pendeta. Nah, kedah tatak meskipun cilik ning kudu wani lan kendel ngadepi bangsa-bangsa sing gedhe ingkang karena wonten Gusti pengalaman Allah ingkang wonten wingking menika Gusti Allah tansah nyengkuyung dados kegiatanipun. Nah, dados kesimpulan menika napa ingkang dados resepipun sukses bangsa Israel mlebet dumateng negeri Kanaan menika Pak Pendeta. Nggih. Menapa ingkang dipun alami bangsa Israel anggenipun lumebet dumateng negeri Kanaan menika minangka gambaran kita, anggen kita menika lumempet wonten ing negeri perjanjian surgawi. Kados dene bangsa Israel kang dipimpin dening Yosua menika sukses anggenipun lumebet dumateng Kanaan senaosa kathah tantangan-tantangan ingkang ageng ingkang dipun adepi dening bangsa Israel menika kala wau. Lan suksesipun Yosua lan bangsa Israel menika nggih menika krana bangsa Israel lan Yosua menika netepi angger-anggeripun Gusti Allah lan setya tuhu dumateng dawuhipun Gusti Allah. Menapa ingkang dipun tindakaken nyebrang seberang muteri tembok Yeriko muter. Nah, menika anggenipun setya tuhu netepi utawi ngestokaken sedaya dawuhipun Gusti Allah menika ndugekaken kasuksesanipun bangsa Israel. Nah, kesuksesan menika ugi ingkang badhe kita pendet wonten ing pikesangan kita. Sukses menika sanes sukses ingkang kados dene dipun pandang utawi dipun pikiraken dening menungsa wonten ing donya ingkang diukur mawi benda-benda material Raja Brana lan benda-benda duniawi. Nanging sukses menika nggih menika krana anggadhahi gesang ingkang gumantung dumateng Gusti Allah lan anggenipun kita menika nindakaken sedaya dawuh lan perkawisipun Gusti Allah. Kita menika sami kados bangsa Israel kan sampun wonten ing pinggiran kutha napa negeri Kanaan. Sakmenika kita ugi sampun wonten ing pinggiran negeri Kanaan semawi menika. Kita sampun sampun badhe lumebet dumateng negeri Kanaan semawi menika. Pramila pinten itu Gusti Allah menika sami sakmenika kita kedah celak dumateng Gusti Allah, rumaket dumateng Gusti Allah lan nindakaken sedaya dawuhipun Gusti Allah kanthi setya tuhu. Amin. Nah, mekaten ingkang dados ringkesanipun resep kanggo sukses kula lan panjenengan kedah pracaya dumateng Gusti Allah lan taat menapa ingkang dados dawuhipun Gusti Allah. Supados kula lan panjenengan netepi menapa ingkang sampun kasediaaken jenengipun kraton swarga langgeng. Amin. Makaten menapa ingkang saged kawula wedharaken menika mugi dadosna kegiatan kula lan panjenengan sedaya supados sedaya tuhu dumugi pungkasaning jaman, dumugi pungkasaning urip supados kula lan panjenengan dados wargi swarga langgeng. Amin. Monggo penutup menika Pak Pendeta Hari badhe mimpin mulai donga. Monggo Pak Pendeta. Sumangga sami ndedonga. Gusti Allah Rama kawula ingkang kinasih. Kawula ngaturaken
panuwun dumateng Paduka krana ing wekdal menika Paduka sampun paring pepadang, paring berkah anggen kawula nyinau dumateng dawuh pangandika Paduka. Minangka pelajaran ingkang sae saking perjalananipun bangsa Israel ingkang dipun pimpin dening Musa lan Yosua anggenipun lumebet dumateng negeri perjanjian. Menika badhe kawula estokaken wonten ing pigesangan kawula kados dene Yosua lan bangsa Israel anggenipun gumantung lan pitados dumateng dawuhipun Gusti Allah, kawula ugi badhe gumantung lan pitados dumateng Paduka. Krana ing wekdal menika sampun celak anggen kawula badhe lumebet dumateng negeri perjanjian ingkang semawi. Maka tentu Gusti ingkang dados panyuwun kawula, mugi Paduka tansah paring berkah dumateng kawula ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng pepanggihan malih wonten piwulang salajengipun, mugi Gusti tansah berkahi kawula sedaya.